Ibu Soho Madidharma semonggo titilat sono adicara saraseyan menika badhe kalampahan menika kaloderaken dumateng panjenenganipun Bapak Sutrimo Wati selaku narasumber Romo Pandito selaku moderatoripun. Monggo wekdal kaloderaken dumateng Romo Pandito saha Bapak Sutrimo Wati. Nembanu monggo. Kepada Ibu, cuacanya kok kawan cemer gitu loh. Berusaha tegang-tegang, kita santai mawon. Terus nanti ada suaranya luwe ya dahar, apa tuh? Nggih. Jadi kalau menikah satu kali kanugrahan, kita sakit pinanggih malih kali kadang kita saking Malang, Praket Prasojo. Jadi anggone raketan ben prasaja tenan. Nggih. Prasaja ki apa anane? Ora ana tendensi liya-liya. Ya kaya dene janur iki bakal tutul janur lek wis salugune. Nggih. Nah, di prasaja kaya ngene kuwi. Nah. Bapak Ibu, kangge pambuka ning acara, kita inget tri kerangka agama Hindu. Telu-teluning dasar mungguing agama Hindu sing diarani tri kerangka agama Hindu. Sepisan takwa, ping pindho susila, ping telu upacara. Telu iki diibaratne bal utawa ndok sing kuninge kuwi takwane, putih susila, kulite upacara. Pemendok utawa bal iki diglundungne sing bakal rupane beda mesti kulite. Nggih napa nggih? Pokoknya diglundungne perceraian yang mengikuti warnane perceraian. Diglundungne ning ngene tepung ya rupane kaya tepung. Kaya dene ing dina iki bengi iki ngrembug babagan upacara utawa uparampen upakara. Adat lek wonten dasar meneng wonten agama Hindu, desta menika acara atau sadasara. Ada kuna desta, ada desa desta, ada kula desta. Ada kebiasaan yang sudah turun-temurun, terus diikuti oleh putra wayah. Ada desa desta, ada kebiasaan suatu desa. Antara satu dengan yang lainnya tidak sama. Ada kula desta, kebiasaan keluarga. Antara keluarga Pak Trimo, keluarga saya, keluarga penyenengan, ada bedanya. Tapi intinya sama. Yang mengalami suatu perubahan adalah upakara, uburampen. Ya tentu intinya uburampen sing digunakake mau kudu nemu surasa, ana tegese sing nyritakne lelampahe tumuju kasampurnan, mestine ngaten. Nah, ing gesang menika mulai perpaduan antarane kamabang kali kamaputih, wong lanang karo wong wadon. Dosipun sadurunge istilahnya perpaduan arep miwiti malam pertama. Nah, kemantenan ning malam pertama. Itu ada semacam atur pioning. Ada permohonan. Ana panyuwunan. Intine yen mengko anggone hubungan karo gegandengane mau, lek paling dikersakne karo Gustine bisa tukul tumurun sing anak sing suputra sing manut karo dawuh wong tuane. Uga ing lelampah menika, ing lelakon menika tansah nemoni keselamatan. Dosipun rikala kita dipun lairaken kanthi kahanan selamat, niku sudah sampun kanugrahan. Satu ngalih kanugrahan. Wonten piwulang Jawa, menika wonten namine selamatan utawi lujengan. Ana upacara katanya. Mulai bayi lahir sampai mengko ing nemoni pati ya kuwi nek tumpeng pungkur wis ngurungkan ngurungkok. Nah, mestine desa mawacara. Ning intine piulang-piulang kan mengko sing ditindakake adat desa mawacara, adat antara desa
lan liya-liyane mesti nemu surasa kang tundhone nggambarake kang kudu decakne tumuju kasampurnan. Kasedene ingkang sampun kita cakaken ubo rampen sing disuguhne marang Gustine wujuding perilaku. Dicakne wujuding perilaku. Sampai ning ngarep dhewe sing jenenge dupa utawa pana utawa ngerti. Sing ngarep dhewe ageman. Ya ora liya simboling sapa sing ngaturne bekti. Kudu piye? Kaose ning kono nek kinangan jangke ya simboling suguh marang leluhure, ya simboling tujuane marang leluhure, ya tujuane awake dhewe sampai mengko sing ngarep dhewe sadurunge dhewe nek pisang raja, nek tumpeng, enek kendi ora liya nemu surasa sing kudu dicakne anggone awake dadi nggayuh kasampurna. Semono kok ing bengi iki sing bakal dirembuk kali panjenengane Pak Trimo. Cekak mawon langsung mawon kula teraken datang jenengan Pak Trimo pemaparan secara umum bangke kersanipun kanca-kanca wonten pitakenan mangkaken. Monggo Pak. Matur nuwun. Om Swastiastu. Rahayu. Rahayu sagung tumat. Ingkang kinurmatan penyanpun Mbah Mangku Sepuh. Ingkang kinurmatan Bapak Pinandita Romo Yogi saha para sesepuh aji sepuh pinesepuh ingkang dahat kinurmatan. Sugeng dalu, sugeng papanggihan malih kalian kawula. Mugi-mugi mboten bosen nggih Bapak Ibu. Malah sering-sering niki. Nih, pangapunten saderengipun wekdal kawula sowan kepengker niku wonten kalih ingkang kula aturaken. Nggih menika yen menawi panjenengan terus pundi mangke ngrembak perkawis wilujengan. Ajaran Jawa, ajaran yang universal dan komprehensif. Bapak Ibu ingkang dahat kinurmatan, siji desa mawa cara. Niki wau kula nggih napa menika nampi dawuh ngaten saking Mbah Mangku Sepuh. Amargi siji desa mawa cara. Ateges ingkang kula aturake mangke namung napa menika tradisi baku. Lah saben dusun, saben desa mawa cara menika mangke biasanipun wonten kembangan-kembangan piyambak-piyambak. Dados ingkang kula aturke bab wilujengan niku ingkang baku. Mboten detail ngoten nggih, amargi saben desa mawa cara. Nah, ingkang kawastanan siji desa mawa cara. Nun sewu panjenengan pirsa mawa nggih. Mawa niku rak urip nggih. Yen mboten urip kan areng. Nah, dados ingkang kawastanan siji desa mawa cara menika, cara saben desa menika terus bergerak dinamis. Nek naminipun stagnan mati ya padha karo areng. Berarti manusia di suatu komunitas tadi tidak mampu membuat peradaban yang lebih baik. Kedahipun terus bergerak dinamis. Niku siji desa mawa cara. Ampun ngantos dados areng. Nggih napa nggih? Nah. Terus kula kinten wonten mriki ingkang wilujengan. Kula siang wau, kula cerita sekali Pak Mangku Sarkun. Rasane kaya mbrebes mili. Amargi kathah tata cara tradisi adat ingkang sampun ical. Rumiyin naminipun manipun wilujengan. Niku kan undang-undang dikepung bareng. Teng mriku wonten nilai-nilai yang nek dijabarke kata sanget. Masa Sugio Mblegedu diundang wilujengan teng tanggane wong gak duwe ya panggah
rawuh. Begitu juga sebaliknya. Sanajan sing ngundang niku wong sugih, masa wong gak duwe, ya tetep nun sewu sing sugih wae lho mboten rumangsa kasoran diparani tanggane sing gak duwe, mara wis iki mau nyeker ora gawe sendal. Di situ ada nilai-nilai sosial yang sangat luar biasa. Ning sakniki ngendikane Pak Mangku Sarkun rasane melas. Teng mriki pun mboten enten malih tradisi wilujengan kados ngaten. Jarene cukup dikelompokne ke salah satu rumah ibadah, dongane bareng-bareng. Lah, nilai sosialnya kan hilang. Nilai-nilai silaturahminya kan hilang. Napa malih sing digawa niku namung sak kotak nggih. Nek riyen kan enten ambengan, enten sego golong nggih. Sego gurih, kabuli lan sakniki namung sego kotak, ngeten nak sak kotak napa rong kotak gawa teng rumah ibadah didongani model planet, bosone raruh ya. Ngono jarine wis teko nggone. Sing gawa sapa ngoten. Niki memprihatinkan ngoten nggih. Nggih. Nah, saderenge ngrembak niku nggih nun sewu kula pengen supados kita sami pirsa. Sing leres niku wilujengan nggih mboten slametan. Amargi slametan niku saking tembung asalamatan niku saking basa Arab. Awak dhewe niku wong Arab napa wong Jawa to jane? Ya nek wong Jawa nggih kedahipun wilujengan mboten slametan ngoten nggih. Kajatan nggih basa Arab niku nggih. Saking tembung kajat. Hajat. Nggih. Dados sing leres niku wilujengan. Nah, wilujengan saking tembung wilujeng. Nggih. Wilujeng niku saking tembung wilu kalih jeng. Jeng niku posisi ngadeg berdiri. Wilu niku suci. Terus yang wilujeng niku berarti kita dalam posisi suci tetap berdiri, tetap urip ngoten lho. Amargi niku mangke nek dibabar urip niku urup lho. Dados wilujengan menika kita sami ngaturaken suatu upacara supados gesang menika tansah urip, tansah jumeneng. Jeng artinipun berdiri saged, jeng artinipun suku saged. Dados menika ugi menawi namipun timbalan. Niki antawisipun jeng dadi jenengan, kalih ampean dadi sampean. Niku nggih kedahipun wonten bentene. Dados menawi sing nem dateng tiyang sepuh, menika kedahipun jenengan. Amargi jenengan dari kata jeng dalam posisi berdiri. Sing nem teng tiyang sepuh jenengan. Ibu-ibu dateng ingkang garwa ke suami juga jenengan. Ning nek menawi ingkang kakung suami ke istri atau ke anak cukup sampean. Sampean itu kaki posisi selonjor ngeten. Ini sampean kata ampean. Lah menika nun sewu pancen sastra Jawa niku sangat spesifik gitu. Menawi kita sepadan sampean saged, kita ke bawah sampean saged. Tapi kalau kita ke atas itu jenengan. Manipun nun sewu Bu Agus ke Pak Agus jenengan. Sampun Bu nggih. Waduh wis guru e. Mboten ana apa kan kalau wingi dereng pirsa. Nah, nek Pak Agus ke Ibu sampean. Lho niku suami ya. Nek niku bukan suami mboten ana apa. Jenengan teng kula sampean bisa, toh umur saya juga lebih muda. Lah Pak Agus kan suami. Niki ngapunten sing kula nggih contoh Pak Agus ngapunten lho Pak Agus. Nggih contoh liyane wedi nek baper terus nesu. Nggih. Terus kembali ke wilujengan kala wau ya. Lah wilujengan nika nun sewu wonten tradisi Jawi. Mulai napa niku nggarap sari. Kala wau Rama Yogi sampun ngendika terus pun dimanten anyar.
garap sehari pertama ngantos badhe babaran niku selametanipun nggih ping 8. Jenengan nate ngitung napa mboten? Terus lajeng wiwit lahir ngantos ngancik dewasa nggih ping 8. Nggih Mbah nggih. Nek Mbah ibu-ibu sepuh kudu hafal. Ping 8. Saking sedo geblake tumpeng pungkur ngantos 1000 nggih ping 8. Nah, wilujengan menika janipun boten namung kangge menungsa mawon nek teng tiyang Jawi. Wonten wilujengan menungsa, wonten wilujengan kewan, wonten wilujengan taneman. Sedaya perlu diwilujengi. Kersane wilujeng. Lah sakmangke kita fokus wilujengan kagem menungsa. Kala wau Rama Yogi sampun ngendika kados pundi manten anyar. Antawasipun nun sewu calon bapak kalayan calon ibu. Wonten mriki sastra Jawa ugi nedahaken peradaban ingkang inggil. Yen wonten ing sastra barat nggih, sastra Inggris nggih vulgar. Nggih ngomongke nun sewu penis kalian vagina. Sastra Arab juga vulgar. Zakar kalih farji. Lah nek teng sastra Jawi mboten. Ingkang basa kasar nggih wonten. Lajeng ingkang radi alus nggih ingkang basa kasar mboten kula aturke nggih, soalé napa enten lare alit. Lajeng ingkang rada halus lanangan kalih pawadonan. Inggil malih lingga yoni. Sementara teng sastra Inggris langsung vulgar, farji, nun sewu vagina, penis. Sastra Arab nggih vulgar, farji, zakar. Ketika bicara itu walaupun anak kecil pun langsung tahu. Tapi kalau kita bicara sastra Jawa, menawi planangan lan pawadonan mbok menawi nggih masa napa istilahipun tarapipun menengah lah. Tapi nek pun ngendika linggayoni mboten sedaya tiyang pirsa. Ini adalah pendidikan seks yang sangat cerdas. Karena memang peradaban Jawa itu betul-betul sampun inggil. Kalau ini dalam sampun kula aturaken, ketika bicara teori peradaban, semakin tinggi suatu peradaban akan semakin spesifik dalam membuat aturan main dan penyebutan objek. Semakin rendah suatu peradaban akan semakin sederhana dalam membuat aturan main dan penyebutan objek. Di sini kita sudah membuktikan peradaban kita lebih unggul, lebih tinggi. Lajeng nun sewu. Ketika India memiliki ilmu namanya Kama Sutra. Niki sing nate nonton filmnya sinten Kama Sutra. Niki film Kama Sutra ini zaman nom-nomane Rama Yogi. Nggih, kan nonton filmnya terus buku ini ada, nggih. Kama Sutra ini adalah ilmu dari India. Artinya Kama Sutra itu teknik bermain asmara. Endingnya adalah kepuasan. Kama Sutra. Tapi kalau Jawa itu punya asmaragama. Asmaragama adalah aturan bermain asmara. Endingnya apa? Adalah keturunan yang baik. Sehingga bukan suatu rahasia lagi. Ketika seorang raja pada zaman dahulu di raja-raja Jawa. Raja Jawa itu rata-rata non saya punya permaisuri itu 1. Ini gambaran kepala. Satu punya istri ampean itu 4. Ampean itu tangan 2, kaki 2. Terus punya selir, nah selirnya nggak terhitung. Selir kan dari kata selo. Nek selo yo diparani, gak selo yo gak diparani.
Nah, ketika seorang raja melakukan hubungan seks dengan permaisuri, ini pasti memakai asmaragama. Sehingga rata-rata putra raja dari permaisuri itu nek wedok yo ayu, nek lanang yo ganteng, cerdas, pinter, siap menggantikan posisi kedudukan-kedudukan di kerajaan. Tapi kalau putra raja dari selir, ya nun sewu, bahkan sing cacat pun ada. Karena biasanya ketika raja melakukan hubungan seks dengan selir, cenderung mencari kepuasan. Beberapa tahun yang lalu saya pernah ini diangkat menjadi seminar di Universitas Merdeka Malang. Ada seorang mahasiswa yang bertanya, Pak, bagaimana dengan kami yang istri cuman satu? Bagaimana kami yang rakyat biasa yang cuman istrinya satu? Ya. Saya kasih saran begini, kalau istri Anda sedang memakai kontrasepsi yang sekiranya tidak menjadi keturunan, mau pakai Kama Sutra ya silakan, mau niru BF ya silakan. Tapi ketika punya tujuan supaya nanti punya keturunan, istri tidak memakai kontrasepsi, gunakan asmaragama. Nah ini, ilmu ini, ya nun sewu, saya berani mengajarkan ketika syaratnya satu, ruangnya tertutup. Dua, yang yang mengikuti pelajaran tadi semuanya suami istri. Terutama suami istri yang pengantin baru. Jangan sampai ada yang single. Karena dikhawatirke nek single mangke nek pengen bingung karo sapa ngoten. Karena ini memang fungsinya bagaimana kita memunculkan keturunan yang baik, yang cerdas tentang asmaragama tadi. Nah, dari situ ilmu Jawa mengajarkan bahkan mulai dini ada ilmunya supaya mendapatkan keturunan yang baik, cerdas, sempurna, bukan cacat, terutama cacat jiwa. Istilahnya jangan sampai keturunan kita itu idiot. Kalau kita nalar antara Kama Sutra yang bersifat teknik bermain asmara, endingnya kepuasan, Jawa punya asmaragama adalah aturan bermain asmara dengan tujuan membuat keturunan yang lebih baik. Di sini bisa kita bayangkan berarti peradaban kita pun lebih unggul. Karena kita tidak hanya sekedar mengejar kepuasan. Nah, di sisi lain, dalam budaya Jawa, Linggayoni ini merupakan simbol penciptaan. Sehingga di dalam berbagai manuskrip Linggayoni dipuja. Dianggap sebuah simbol-simbol penciptaan. Kalau kita lihat wilujungan pertama, orang Jawa ketika niki biasanya pun perkiraan nek yang estri itu pun boten bulanan biasanya pun ya. Nah, ini dinamakan wilujengan Rahwana atau wilujengan Rahwono. Rahwana itu saking kata rah dan ana, ono. Terjadilah penggumpalan darah. Nah, munculnya Rahwono ini karena Dewi Sukasih dengan Resi Wisrawa. Perempuan ini digambarkan Sukasih. Digambarkan Sukasih. Jadi suko ya, dan asih, sesuatu yang adalah pun ngapunten. Cara kasare niku sanajan diperkosa pun tetap akan jadi gitu. Karena memang Sukasih. Ya. Nah, kalau laki-laki itu digambarkan Wisrawa. Wisrawa itu dari kata wiso dan rowo. Tempatnya rawa itu tempat yang lembab, wiso itu racun.
Sehingga di sini pelajaran budaya Jawa mengajarkan bahwasanya laki-laki ini sebenarnya adalah racun. Sehingga jenengan saged bisa membuktikan mangapunten terutama ingkang laki-laki. Manipun kagem uji coba niku wonten bunga tempot. Niku niki kagem laki-laki nggih. Niku diuyuhi mawon. Niku dalam waktu enggak terlalu lama itu mati. Karena memang kencingnya laki-laki adalah wiso atau racun. Sehingga di dalam budaya Jawa juga diajarkan. Kalau perempuan menerima wiso dari banyak laki-laki, pasti perempuan tadi kesehatannya terganggu. Contoh pun nun sewu PSK nggih. PSK itu kan menerima banyak racun, banyak wiso dari berbagai laki-laki. Kesehatannya pasti lemah. Imunnya lemah. Imun secara fisik pasti lemah. Di sisi lain, karena Linggayoni tadi merupakan simbol penciptaan, siapapun yang mempermainkan Linggayoni, kehidupannya pasti juga hancur, rusak. Mboten lanang, mboten padun. Sehingga dalam budaya Jawa, kita dilarang keras untuk mempermainkan Linggayoni. Mboten lanang, mboten padun. Apalagi nun sewu perempuan jangan sampai menerima banyak wiso dari banyak laki-laki dalam waktu dekat. Jadi wilujengan pertama, wilujengan Rahwana, darah menggumpal. Niki mangke nun sewu materi ini wow sampun kula kintun ugi teng Rama Yogi dados bagi panjenengan kang ngersakaken materi ini mangke saged di-share lewat WA dalam bentuk dokumen atau PDF. Nah, ketika Rahwana ini ingin hidup kekal atau ingin hidup selanjutnya, niki Rahwana niku kan nek teng cerita pewayangan niki topo teng Goh Karmo atau Gua Garbo selama 100 tahun. Maksudnya bagaimana? Maksudnya darah yang menggumpal tadi, Rahwana tadi, ini bertapa di Gua Garbo itu 100 hari. Nah, setelah bertapa 100 hari, nah sehingga wilujengan yang kedua, niki diwestani wilujengan Tejomoyo atau telon-telon. Diperkirakan usia kandungan itu 100 hari. Nih. Nah, yang pertama Rahwana perkiraan usia 35, saking Garap Sari. Nih. 8. Yang wilujengan telon-telon Tejomoyo itu kurang lebih 100 hari. Ini gambaran tentang cerita pewayangan tentang lahiripun Dasamuka. Bagaimana cerita tentang Resi Wisrawa kalian Sukwasih. Nah, setelah bertapa 100 hari di Gua Garbo, akhirnya Rahwana tadi mendapatkan wahyu. Di sini maksudnya apa? 100 hari tadi Rahwana berhasil bertapa di Gua Garbo Ibu, diturunkannya sukma. Diturunkan sukmo. Nah, kalau ada yang mengatakan ngapunten niki beberapa orang yang kadangkala karena hubungan tidak semestinya yang perempuan hamil duluan niki bingung digugurke. Alasane durung telung wulan. Sik urung ana nyawane. Ini kata-kata yang salah. Kenapa? Karena sperma dan sel telur itu hidup gitu loh. Itu ada kehidupan. Jadi kalau ada yang mengatakan digugur kae wong urung telung wulan, urung ana nyawane, ini kata-kata yang salah. Di dalam budaya Jawa tidak diperbolehkan itu karena sperma itu hidup, sel telur itu hidup. Tetapi memang setelah Rahwana tadi bertapa 100 hari di Gua Garbo, ya,
digambarkan Rahwana tadi mendapatkan wahyu, diberi wahyu oleh dewa. Terus namanya berganti dari Rahwana menjadi Dasamuka atau Dasamuka. Nah, setelah ditiupkan sukma pada 100 hari menjadi Dasamuka, ini Rahwana tadi, darah yang menggumpal tadi mulai membentuk janin. Janin tadi ini tersambung saraf ke induk semang, ke ibunya. Ini ada 10 saraf. Lalu dikatakan Dasamuka. Nah, ini materi ini pernah saya sampaikan di depan para dokter di Kota Malang beberapa tahun yang lalu. Saya sampaikan detail waktu itu sampai waktu itu dokter saya agak lupa namanya, waktu itu kepala dinas kesehatan Kota Malang zaman wali kotanya Pak Penny, cukup akrab dengan saya waktu itu, sekarang udah meninggal. Ketika saya menceritakan ini detail sampai mereka bingung, loh Pak Sutrimo ini bukan seorang dokter kandungan, tapi istilahnya kok ngerti kalau janin tadi ini terhubung ke induk semang, ke ibunya itu dengan 10 saraf. Loh, saya ceritakan bahwa ini adalah ilmu Jawa. Cuman kadangkala ada orang yang mau mengkaji, ada yang tidak. Kenapa kok Rahwana Raja ini adalah darah yang menggumpal menjadi janin? Kok setelah itu kok diberi nama Dasamuka? Karena ini dosa itu ke-10, nggih. Muka, nggih, muka ini saraf. 10 saraf dari janin tadi terhubung ke induk semang atau ibu kandungnya tadi. Itu selamatan yang kedua, wilujengan Tejomoyo atau wilujengan telon-telon. Nah, kenapa ini kita diwilujengi? Ya, supaya wilujeng. Karena pada waktu Nun Sewu bertapa ini bisa menjadikan kalau tidak kuat ini terjadi keguguran. Janin itu kembali gugur. Karena memang Nun Sewu Rahwana Tapa niku nggih napa ya nek teng wayang kan diceritakne gegirisi napa istilahipun dalange leh nyanggit niku ya betul-betul nggih istilahipun jenenge wong tapa niku nggih cobane kathah ngoten nggih. Sehingga banyak cerita jane pengenane wis gak men lho, wis gak bulanan lho kok ngerti men maneh. Karena terjadi keguguran. Sang Rahwana tidak berhasil bertapa melewati 100 hari tadi untuk mendapatkan sukma, untuk diberi sukma oleh Tuhan. Lajeng setelah itu wilujengan yang ketiga adalah wilujengan Poncodoro atau Poncowati ketika diperkirakan usia kandungan 4 sampai 5 bulan. Nah, pada wilujengan Poncodoro atau Poncowati ini, janin tadi yang awalnya darah menggumpal dari sel darah merah, pada usia 4 dan 5 bulan ini mulai diberi adanya sel darah putih. Sehingga ini dikatakan Poncodoro atau Poncowati. Ini juga berbahaya. Kata coba nih, gede coba nih. Juga bisa keguguran kalau tidak hati-hati. Setelah itu wilujengan yang keempat, wilujengan atau tingkepan atau piton-piton. Napa bedane tingkepan kali piton-piton? Menawi kehamilan pertama itu tingkepan. Tapi kalau kehamilan kedua, ketiga, keempat dan seterusnya itu niku piton-piton. Tradisi ini nggih beda selama napa nek wilujengane beda, ubur rampene nggih beda. Ngaten nggih Mbah Manggung nggih. Nah. Lajeng yang wilujengan yang kelima, wilujengan minyak wirananing ringgit ketika diperkirakan usia kandungan 7 sampai 8 bulan. Minyak wirananing ringgit niku kalau dalam posisi terpaksa usia ini sudah wujud ngoten nggih. Wis iso dilairke sehingga banyak kasus karena
ketuban pecah, karena ibunya nun sewu jantungnya lemah, usia ini sudah bisa dioperasi sesar. Karena sudah wujud. Lajeng wilujengan yang keenam, yaitu wilujengan Mahabharata. Ketika diperkirakan usia kandungan 8 sampai 9 bulan, diadakan pula upacara procotan. Yang ketujuh, wilujengan Baratayuda. Ketika diperkirakan usia kandungan 253 hari atau 9 bulan 10 hari. Niki Bratayuda tenan niki. Yen kalah nggih ibuke sedo kunduran. Niki napa sedo kunduran itu teng basa Indonesia mboten enten ya Romo ya nggih. Napa niku? Meninggal ke belakang. Nah, terus yang nomor 9, wilujengan mijil ketika bayi lahir. Niki paling gayeng niku yen menawi kandha takon Romo. Makin nek kula cerita tok ngriku ngantuk, kula cek ya kesel. Ngoten. Niki kagem anu napa pun prolog kemawon. Klaturke dhateng moderator Romo Yogi monggo.